Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Allahu taala. Lan ngendika sapa Gusti Allah taala. Wala tasubbul ladzina yad'una min dunillahi. Wala tasubbu aja misoi sapa sira kabeh. Aja misoi sapa sira kabeh aladzina e wong akeh. Ya du'una kang podo nyembah sapa aladzina min dunia sakliyane Gusti Allah. Wong kafir-kafir sing nyembah brahala, nyembah dewa-dewa aja dipisoi. Diperintahe Gusti Allah lho, Cak. Gak oleh sampean misoi wong Hindu, wong Buddha, wong Kristen aja. Gusti Allah ngendika wala tasubbul ladzina yad'una min dunillah sakliyane Allah. Apa to sebabe? Faya subuh mongko misoi sapa alladzina min dunillah. Faya misoi alladzina Allah ing Gusti Allah. Wis harus apal saman ki pedoman sampai tuwa. Wala tasubbul ladzina yad'una min dunillah wa yasubbullah. Iku dalil sing sampean cekeli besok sampai tuwek. Juga dadi wong Islam sing radikal, radikal. Ojo. Wong Islam sing ramah tamah, pendekatan-pendekatan kaya Wali Songo. Iso ngislamno Indonesia dengan pendekatan. Wa yasubbullah adwan bihiri ilmin. Yang permungsuhan bihiri ilmin orang duwe ilmu. Rata-rata ngono iku. Gak duwe ilmu iso ne pisau-pisauan saged we dhewe. Saiki belajar dhisik cahya iso berjuangi. Ojo pakai pisau-pisauan, pakai pendekatan. Ditoto nok Jawa iki pakai tahlilan, selametan, sholawatan. Ikulah dicekeli temenan. Asyara isyarah sapa Allah. Isyarah yuduh no ngandani ya kene. Gusti Allah ngandani bihi lantaran kaul, lantaran kaulu ta'ala wala tasubbu. Ila anna tasabbuba. Maring sak temene gawe lantaran, gawe sebab ya gawe lantaran. Ilasari maring kelakuan ala, kelakuan ala ku syarunis kelakuan kang ala. Ki gawe sarana tok ring kelakuan elek iku wis masuk nglakoni elek senajan sampean gak nglakoni. Iki nek Jawa temenan sarana-sarana sing garai gegeran. Temenan aja ditrapno. Undang gare eker-ekeran gak karuan. Iki nek gawe koyo nek pondok Sunan Jaca-jaca, gawe SMP negeri, gawe SMK, gawe SMEA, gawe STM, gawe muallimin. Nah, gawe sanawiyah iki kabeh iki kanggo nata supaya nek Indonesia iki iso dami lah penak ta kaya ngono mau. Wa ayyaksida bihi lan yen ana jo sapa wong bi kelawan bi kelawan rujuke munggah ado ya gak katok gak katok delok ya apa ya mu'alan cata di magi kok ana tulisane dolekane ade gak mbakat apa yip mena tayib tayib dhuwur aduh gak mbakat ya kebagusan kebagusan man yata tayyabu masalan yata tayyab lengwangi no dudu bahasa tayyib bi bit tayyibi kebabe bab yaiku dhuwur pas iku
ayat alat tapa yuba maksiatan faya yakunu antanu jadi sarana lengwabi atau yib mu'ala jadati marihi ing apa ngobati ya uteke wong liyazida supaya tambah bi lantaran toyib lengowangi fitnatu apa kecerdasane wong berarti nek nganggo lengowangi diniati kanggo apa taja wong nek kampus lengowangi malah uteke iku malah iso cerdas nek kampus buasin uteke kaya buatang diniati kita zida wadaka upodo maknanya ya ya lan kecerdasane wong nganggo lengowangi kecerdasane maling kuat wayasilan gampang ale ngatasi wong terku muhimmati dini opo ngerteni atau ngawurui kena ya ngawurui muhimmati dini kepentingan agamane wong kepentingan agamane wong bil fikri antara pikir-pikir wong iso nemokno kabeh nganggo akal iku iso pikir-pikir lah akal kudu normal lah akal iso gak normal gara-gara gondo sing gak enak niku lah iku koyo ngaji hati-hati gondone nek jero langgare kotakane aja gondo gak enak munek uteke akale iso nggarai ya mau penyakitan dari gondo iki bape bab gondo tapi pas ombo dadi niati sing apik ditata ngek lengwangi lho lengwangi nek arep aku kan gak gedugone kampus tak tutupi roko lho ambune kaya ambune jin liwat iki opo-opo nare iki gek lengwangi ngono sing ambune tenger-tenger ya tak lanana akeh bocah lengana wangi mau dituku tak malah gledak no iya ambune kaya setan ucul ya nah ambune lengwangi gak karu-karuan tapi lengwangi sing gandane iku enak tujuane cek gondone penak aja gondone sing ngelengerno pikiran iki gak lengwangi fakot kola teman-teman ngendika sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i rahimahullah man utawi sapane wong tobaik wangi ya termasuk iku mau riho apa gandane man zadamu kok tambah apa aklu akale man ditani wajib apal mana ya man tobarihu zada aklu sapane wong sing gandane wangi akale malah iso dadi sempurna tambah pinter tambah daya akal iku nek nggone utek iki iso semur gara-gara gondo sing wangi nalikane sekolah nalikane ngaji juga adus pitung dino pitung bengi ambune sak langgar dong butuh irung kape nah, saiki ambu gak enak nok kelek lah saiki wis ana obate tuku saya murah ana sing dioset nok ana sing diuntal diombe kanggo kelek ampek nah sampe kelek ampek tuku ana tuku tak jan nggone anu kene. Anune pondok kene. Digawe saiki wis penak ya. Lho, dadakan ngono. Dadi ana saiki kaya pil. Lho, sing diuntal iso nggarai ambune keleke wangi. Ya padha karo sabun wangi ya. Sabun yo ngono ya. Ana sabun sing iso ngilangno gondo. Ana sabun sing ngresiki kotoran. Iku kadhawe Imam Syafi'i manto barihu zada aklu. Tidak ini temenan yo. Fahadha wa amsalu fahadha mongko utawi ikilah andi ta wis kaul ya kaul sapi ya kene tujuan kostu ya kene wa amsal padan-padane hadha minan niyati sangka pira-pira niat fahadha kelakuan ya kene iku layak jazu ora apes al-faqihu sapa wong pinter sampean santri-santri termasuk faqih
anda songko an niat dono to niat ngene iki gak ono sing gak iso ya ditoto kabeh niate yo wong sing pinter iku sing pinter nonton niate diatur niate ditoto ilkanat nalikane ono tijaratul akhirat apa dagangan akhirat dagangan kanggo akhirat watolabal khair lan dolek kebagusan kanat apa tijaratu watolabul khairi lan dolek kebagusan kanat iku holibatan iku ngalahaken cara kuat ya iya ala kolbi yang atasnya atine ngalahkan maksudnya kurang penak ya, ya kuat atine al-fakih mergo wong pinter iku kepentingan akhirate iku luweh kuat daripada kepentingan dunia ini ndolek ganjarane luweh nemen kuate sehingga malah hasilnya kabeh sampean kudu ngono mondok kudu diniati aja ngger sekolah dadi niate ditoto iku kamane no atine piye bisane supaya sampean mondok le ganjaran pirang-pirang niat ingsun mondok kanggo besok iso ngulangi agama nang desaku kanggo besok iso mberantas kemaksiatan kanggo besok iso nata negara teko niat iku sampean bakal le ganjaran tumpuk-tumpuk wa idza lam yaghrib nalikane ora kuat ala qalbi ing atase atine wong ilana imudin anyapa kenikmatan-kenikmatan donya lam tahdur mongko ora nekani hu ing wis kadung wong ya wong ya ana no kene mau rujuke wong aduh fakih ya wa idza lam ya'la qalbi ing atine al fakih ilana imudin ya lam tahdur hane wa gak penak kok cah ala kaya ati ne wong ya ilana iku lam ya durang ngenani orang-orang nekan yo ing wong apa ati niat iki lan niat aja fakih wong wae nalikane wong niate mondok muga kepentingane donya aja oleh ijazah negeri ya oleh me ijazah negeri iku arane niate ora iso dadi gek jejeran kowe sampean ngene iki lho cah wis ora padha ganjarane mergo niate diatur noto niat temenan waiza zukirot nalikane den critakno apa niat ya lawu keduwe wong ya kang ngrepoti lam yam bais mongko ra gumrigah lah marang niat apa kalbu atine wong fala yakun mongko ra ana mausatane wong minah songo niat ila hati sunasi ange apa ceritane nafsu omongane nafsu wong nek diulangi kaya ngene iki lho cah tentang urusan niat nah kok sampean sing gak iso ngerubah niat gak iso nata niat ya panjene sampean dadi bolone nafsu panggonane setan senok jantung sampean akale gak berfungsi akal panggonane malaikat nang utek sampean walaisalan ora ana apa dari kamu kono hadis nafsi minan niat iku songo niat fis ing dalam siji-siji iki ditani maneh walaisa dalika minan niat fisain dadi nek krenteke ati tok gak termasuk niat tuh dadi niat kudu ditoto kaya-kaya suara hati suarane akal ane kira kan nurutnya nafsu durung niat iku ana oma tengah dong kepengen mondok kepengen tok sampai kapan ya kudu ditoto nek kepengen ngaji ya kudu ditoto kene wal mubahatu te barang-barang kang mubah barang sing gak ana hukume gak halal gak haram gak sunat gak makruh mubah kasih rada nang akeh kaya mangani termasuk mubah barang sing gak jelas halal harame kok akeh gak jelas dosa ganjarane kok akeh karena mubah tapi sampean toto sampai barang iso dadi wajib iso dadi sunat sampai oleh ganjaran
mergo sampean iso nata. Wala yumkinu lan ora mungkin ikhsa niyati fiha apa musat no niat fiha ing dalam mubahat. Bar mubah nek niate tok iku lho iku angel banget jane. Kudu ditata kaya bar mubah iso dadi sunat. Ini iso bar mubah iso dadi wajib carane kaya apa. Fakis mongko madak-madak no siro dikias no biadal wahidi kelan ikilah contoh kang siji ya contoh siji aitat toyub tapi lengwangi ya contoh siji aitat toyub contoh siji ya aku nganggu lengwangi lengwangi lo iso diniati tapi haram iso diniati kanggo wajib iso diniati kanggo sunat itu kayak lengwangi. Nah, contohnya haram, lenganan wangi cek didemeni demener, demenane lo yo haram. Cek lenganan wangi upuk upuk nganggo lengo wangi odaan haram, cek laris ngubuke. Cek cewek sampean lenganan wangi lo iso dadi sunat iso dadi wajib. Mergo cek nok pondok ngaji cek iso gandane enak. Iku gambar harus padak-padak no ma'im para adahu kang sa'liani hadal wajib wa di hadalan koron ikilah layum kinu sekarang mungkin ya niat iso di garis besar niat sek macem-macem gak karuan ko gak iso di perupes usaman sing noto niat kolang di kosobatul arifin setengah wong makrifat kabeh wali niku calono sing ngendika ngene ja minal minas salafi sang ulama-ulama kuno zaman sahabat biyen ini satemene ingsun niku astahla astahibbu yektene seneng sapa ingsun ayakuna ing yen to ana liku kedue ingsun fi kulli syai'in dalam sekabehaning suwi-suwi niat ono apa niat aku seneng tak tata kabeh kelakuanku tak tata niate-niate sampai mangan ngombe tak toto niat aku seneng noto niat yang pinter ya hatta fi akli saya yang dalam mangan ingsun dia maku mangan oh cik kuat ibadah wasur bilang ngombe ingsun aku ngombe cik kuat bal-balan juga podo lo ya diniati kabeh wa naumilan turu ingsun aku turu supaya cek ngaji ini sergap besok esok esok waktu kuliah melebu ingsun ilal kholak maring WC melebu jumbleng ya diniati aku tak ngising melebu WC supaya aku cek ndo tenang ngajiku ngisingnya malah oleh ganjaran ono tang ono melebu WC nah oleh ganjaran mergo niate ditoto wa kullu zalika utai sekabe mengkono-mengkono akli surbi kabeh mangan ngombe ngising iku mimah setengah sange barang yumkin kang mungkin apa yaksi daya ento nejo sapa wong bi kelawan zalika ataqor rupa ing peparek ilallah mare Allah taala lu kabeh iku iso diniati ibadah lho cah sampe mangan ngombe bahkan ngising nguyoh iso diniati ibadah. Nah carane kaya apa ya ditata lho caos bolak-balik diulang no. Wis ditata piye bisane kabeh iso dadi ibadah. Gampang ya. Di terusé mau di anakku lama ya. Di anak krono sak temen sekabeh ning kelakuan-kelakuan. Wa kang utahe makus sababun dadi sebab liba koil badan maring tetepeng urip, tetepeng awak. Panganan minuman sing iso ndadekno sehat awak. Wa farohil qalbi lan tenange ati, kosong tenange ati. Mim muhimmatil badan so kepentingan-kepentingane awak. Iku fahwa taima mu'inun bisa nulungi ala dini ngatasi agomo mangan ngombe adus turu sampe ngising kabeh iso ditoto dadi lo
supaya agungo ini cek kuat dan diniati agungo iso niati ganjar contohnya ngising iso ya niati ibadah ngising kok ibadah iyo cek iso ngaji muka wetengku cek gak seneng tadi faman utahe sampeng kosoda kosdu kang utahe tujuan iman minum aki songo mangan iku attaqwa ibadah ya kok gak enak ya attaqwa iku netepi ini ya alan ibadahnya saya ibadah ya, takwa maknanya kan macam-macam sapa ini wong sing mangane tujuannya kanggo cek kuat ibadah kaya sampean mangan tujuannya cek kuat ngaji waminawi kok wisuk jadi ya langsung kok kumpul karo bojone niat-niat taksinatin juga agama iman wih saya tak rabi ya siapa gak rabi pacaran ya wih gak rabi aja siapa yang pacari pirang-pirang gak leren-leren yang dirabi no, rabi sih tak kurang nilainya loro cek geger terus-terusan mbak nombek mbak tua eh siapa saya sampai rabi panang itu enak rabi ya gak usah ngaji gak apa-apa iku ngono lho karanya noto takwa watati bukol bi ahli lan ngelegakno atine bojone wong pipisane bojone atine lega ditoto carane kaya apa ya kadang dibujuki gak apa-apa maka wong supaya anak-anake seneng kabeh lho kan ditukokno dolanan gak karu-karuan ya supaya anake cek seneng cek gelem sekolah watamasulan gawe lantaran bihi lantaran alwikok kene ya ila naslin malin turun-turun solihin kang kelakuane apik opane wong rabi kepengin duwe anak sing kelakuane apik wah cocok ya anak rabi yo nang gawe anak anake dipondokno wah bukan main bisa anak limo mondok kabeh lulus S3 ya Pondok Sunan Derajatnya. Fantak suruh muka akeh. Ini. Yang butuh kang nyembah. Ya. Naslin solihin Allah yang Gusti Allah. Mbak Dahu sausiman ya. Sausi dewe mati anak isa iso ibadah kabeh muka anak limowa bukan main wis mati anak alam kubur lekak lekek seneng ke anak pinter ngaji kabeh fakan suruh muka akeh bilantaran walat no sopa umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam opo mana kate rabi mana sing akeh cek ngake-ngake no umat Muhammad ngake-ngake no santri wah niatnya sih aku tak rabi bisa di anak rong puluh dan orang ini jadi kiai kabeh iso ya jajal tau no no di anak situ khawatir mana-mana ono tau no itu loh tau no guru pondok Sunan Derajat biar khawatir di anak khawatir saya sampai saya gak mana kapok rabi ganti pimpindo saya gak mana iku aku ngerti aku mbah dolek iso apa lemu wae bocah Pak Guru. Biyen kuatir mana. Sampai itu kok obat-obat piye bisane gak mana. Rabine jamane wis piro? 30 tahun yang lalu. Ganti bojo sik gak mana. Iki. Supaya deleki. Oh, gak roh sampean. Gak tak critakno ndak ngrasani, gak apik. Endi ya? Kana mongko ana mutian ono sapa man ya sapa wong mutian iku ibadah atau ngabukti marang Allah dhe mutian lho termasuk ibadah bi akhir antar mangane man semane man kabeh wong-wong kabeh man ya sak karepe wani kal rabine man lho mangane termasuk ibadah rabine termasuk ibadah lah iso ta noto ngene iki sampean jeng nganti ngaji gak termasuk ibadah lho muga niate gak tepat nanti sekolah yang madrasah kita cari TPG tidak iya niatnya kanggo ibadah cek oleh ganjaran gak karuan akeh maru nanti pondok no ya
Ini gawat yang penggede ini penggede menteri ini teko tingkatannya menteri geleng-geleng kepala ndelok Pondok Sunan Derajat ini kaya apa ini acara-acara nantur tak kayak mangan wah imbah-imbah cocok ini ada menteri yang gelem mangan ada pondok lho gelem nekani pondok hebat ini itu lah penggede-penggede gawat ndelok Pondok Sunan Derajat mergo gak pray mergo corona wa aghlabu hududin nafsi utahe luwe apa cah gede-gede ini gak enak luwe ake-ake ya bagian-bagian nafsu iku al aklu gara-gara mangan mangan nuruti nafsu cah tapi nek dianggo kanggo ibadah luar biasa walwi kok lan rabi, walwi kok kumpul bojone. Wah, lanang-lanang do kepengin kumpul bojone. Pacaran-pacaran wis bukan main yo diniati gawe anak supaya cek lho. Oleh ganjaran komisi teko anak ini apik kelakuane wa qasdul khairi. Utahe tujuan kebagusan-kebagusan bima lantaran akru lan wiko iku khairu mumtanain ora den cegah in wala palamun kuat ala kalbi ngatasi atine wong yaman hamul akhir apa tujuan akhirat saman rabi saman kumpul bojone saman mangan saman ngombe iku gak termasuk melanggar agama tapi oleh ganjaran gak akan gedene nek tujuane kanggo nata agama mangan ngombe iso dadi ibadah, rabi iso dadi ibadah. Lantaran niate ditata. Wis diatur dhewe. Nang pondok banyak lho ya. Lantaran niat sampean iso oleh ganjaran gede. Liwat ngaji kaya ngene iki, mondok mangane sak piturute. Walidzalika, iya. Walidari kalani ukurono mengkono mengkono hoi rumum tanain gak di gak dicegah loh ya rabi monggo rabi lagi oleh nek tujuannya cek nang mana kanggo besok ngake ngake no umat Muhammad yang bagi saya yuk jo payuk sina yang tom bagusaken wong niat tau ini niate wong tapi niate ditoto lho cah nek rabi nek mangan nek ngombe apa mene mondok kaya ngene iki mama doa semongso-mongso kasio-sio kasio-sio ilang tek lau kedue wong malu nopo bondo soalnya kape bondo duwe cah saman mondo iki lho tek duwe pirang-pirang nek niate gak ditoto emane-mani gak leganya apa rabi jangan-jangan tek duit pirang-pirang rapi tambah tadi bajingan ono ae. Wa yaqulu huwa fi sabilillah. Pak tayaknya. Yaqulu. Wa yaqulan ngucap sapa man? Huwa fi sabilillah huwa utawi mal iku fi sabila kanggo berjuang agamane Gusti Allah wis aku tek duit pirang-pirang kanggo berjuang agama keliwat mondok kaya ngene iki liwat rapi wa idza balahu nalikane tumeka ing wong ya apa irtiyabu ghairi apa oleh ngerasani liyane wong nek zaman krungu dikandani oh kon dirasani Nur Konjen dirasani Pak Rodi lahu maring wong bagaimana muring-muring ojo cah value toyib kalbau mung cek mbagusaken wong kalbau ing atine wong ana sak temene saya jaal sayiati sak temene kelakuan iku saya jaal bakal dadekno sapa wong sayiate ing dosa-dosane wong
wasatungkol bakal den pindah opo sayyiati ila keliru nguri den pindah ila diwani maring catetane wong opo hasanatu kebage wong mek man malane ya piye cah gak podo ngene man mek wong yo sik dirubah nek saman kurungu saman dirasani kanca-kancane aja muring-muring malah seneng alhamdulillah aku dirasani mergo dosaku pindah rono ganjarane kono pindah rene iku maksude ngono fal yutayib qalbahu iki nek gak ngono mundak angel ta wae rujuk gak padha nang wong mbek man ya wong mbek man kadung wong ya kabeh wong ya ikhtiap oh no ghairi hija bodho kena wis wis konangan fal yutayib ke bagus akan kole ati nabi annahu kalau saat temu saya jak saya milu bi annahu saat temene ghairi gitu ya saat temene ghairi saya alu bakal dadekno saya milu bakal nanggung sapa ghairi saya teng kaelekan kaelekane wong mau nek sampean dirasani wong sampean kok alhamdulillah lho kaya apa dosa-dosaku pindah rono wasatung kalu lan bakal den pindah ila diwani maring catetan maring maring diwan diwan gak ana cara jone ya maring buku catetane wong ya catetan ganjaran apa hasanatu kebagusan-kebagusane ghairi wah kebagusan ganjaran wong sing ngrasani sampean dipindah ring sampean dadi nek sampean dirasani wong innalillahi alhamdulillah innalillahi goblok alhamdulillah aku dirasani ganjarane kono pindah rene dosaku pindah rono iso ngono ya waliyane becik niato sapa wong dalika mengkono-mengkono saya aja alu sayyati mau sama niati aku dirasani malah alhamdulillah kok dosane kono dosane kene pindah rono ganjaran kono pindah rene iku arti undang-undang hakikat to ya iso ngono mau walian wi dalika lan becik niato sapa wong dalika mengkono-mengkono saya aja alu dadi ana bisuku tihi tanihi tak bisuku tihi lan menengi wong dadi anil jawab sama jawabi fil wis dadi aja misanan muring-muring gara-gara sawan dirasani malah sampean kudu matur kasu nek dirasani go ganjarane kono pindah rene dosane kene pindah rono nunggu ini closing angel noto piye carane sama ngulangi masyarakat juga gegeran sehingga ono titik fafil khobari mongkoin dalam siji ning hadis kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendiko innal abda layu hasabu innal abda sak temene menungso iku layu hasabu tene den landrat sapa abdu menungso musuk dilandrat dihisap dosane ganjarane diteliti fatam dulu a'maluhu liduhul afat biha mongko mlebu apa a'maluhu fatam dulu mongko batal fatam dulu mongko batal mongko rusak nah fatam dulu mongko rusak atau batal apa malu kelakuan-kelakuan api wong kelakuan api abdu ya liduhulil afat karena melebuning afat apa kesalahan-kesalahan kena baik banget via yang dalam akmal ono wong kelakuannya api pak yai kelakuan api lho bareng dilandrat wis kebagusan sak pirang-pirang gak ono sing ditompo mergo apa ya mbuh. Lah kok ibadah krana iki krana iki krana bayaran krana iku dadi ibadah pirang-pirang gak ana sing ditampa.
Bareng ganjarannya ditolak kabeh kok gak ono sing krana Allah. Hatta yastau jiba saenggo netepi sapa abdu anarek mlebu neraka. Putusan terakhir kudusane gak ditampa kabeh, pirang-pirang gunung ditolak kabeh. Neraka putusane duwek-duwek kaya apa? Sumayun syaru minal a'mali sholihah ma yastau fi jannah. Wes suma yun syaru mokar kari den beber baru ku dibuka catatan ngamali lahu kedui abdu minal a'mali sosok kelakuan-kelakuan kang bagus ma apa kelakuan yastau jibu bihi kang netepi sopo abdu bihi lantaran ma aljanata yang suargu. Wes lha kok dadaan barang diseleksi ana kelakuan apik. Kelakuan apik iki gak ngrumangsani lah kaya apa contone ana ngemis nang pinggir dalan sakno to digaei 50.000. Wah wong ngemis matur kasuwun lincak-lincak saking senenge digaei dhuwit 50.000. Mari Pak Yai mau. Bagaimana? Wareng diseleksi, diseleksi lah iki. Ono kebagusan 50.000 ngemai wong ngemis. Ndak bisa wong sing nglakone apik mlebu neraka, harus mlebu swarga. Kaya apa? Ya gegeran malaikat bahkan neraka bahkan swarga kaya yen wong mau. Lah kepeksa wong mlebu swarga gara-gara sedekah 50.000. Ganjaran pirang-pirang tronton gak ketompo mugo gak krana Allah krana riya sak piturute sing ikhlas wong ngemis ana ta ngemis gak ikhlas iso-iso mau semaya 100.000 tak ikhlas gak patek ikhlas ya mugo murang-murang bolak-balik kok njolak njaluk kae esuk mau mugo kene gak patek ikhlas tak tambahi sarung siji ya. Sing sarung aku ikhlas. Sing ngemai duit satu gak ikhlas. Mau isuk. Sarung ting gelitak pirang-pirang tak enak no. Lho gara-gara aku. Yang ngono contohnya sama ngane. Bisa mau berusaha kau kok sarung ngemisnya gak mau gak ikhlas. Kok pula-pula kok ngemas-ngemis. Lagi ini pirang-pirang. Ibadah sing krono Allah mbak krono riyo. Mek sitok duit 50.000 sing ikhlas moga wong ngemis. Begitulah gampangane. Bagaimana? Endi cah ilang. Itu ngendur. Waya ta ajabu waya kulu ya Rabbi. Moga gawok sapa abdu. Waya kulu ngucap abdu ya Rabbi Gusti Hadi. Utai kila akmalu sholihah akmalu kok kelakuan ma'am itu orang lakoni yang sunnah yang akmal kok tuh babar bisa Gusti duit 50.000 ini kulong buatan rumong so nih lali ngemayo ngemis no. Gak dihiling-hiling gak meliti sedekah 50.000 wina no ngemis kulong buatan tau ngelakon ini ki Gusti ini kelakuan sinten nih. Fayuqol moko den ucapno hari utawi kila akmalu sholihah akmalu ladhina iku kelakuan wong akeh iktabu kak ngerasani aladhina kak ing siro wa adha ulang larakno aladhina kak ing siro wa dola mangani ngoyo aladhina kak ing siro. Oh iki ganjaran kon dirasani sabar duitmu dicolong sabar dia sayo gara-gara ikulah sama melbu awak melbu suargo. Piye cah kira-kira noto ini iki dawuh kan ya Nabi cah rano noto ini kangele setengah mati dan ini iki lho sing iso ndarani sama mlebu swarga ikhlas sapa gak ngerti dirasani gak ngerti ayo sampean gak ngerti nek dirasani tapi gara-gara dirasani sampean oleh ganjaran wa fil khabari dalam siji ning hadis
Innal abda sak temene menungso. Innal abda sak temene menungso iku layuwa fil kiamat ini. Innal abda bihasanati amsari jibal. Iku gak kurang dia bilang. Innal abda kurang dia ni. Biasanya tepat kira-kira. Innal abda la layuafa fil kiamati. Al kiamata gak enak. Dan tekan layu layu fa dan paringi kena sob abdu al kiamata ing dalam dino kiamat sinta apa fil kiamati ngono cah tapi gak apa bihasa nanti amsaj kan kebagusan kebagusan kamu madani piro piro gunung gunung lau kholasot lau lada kholal jannah lau kholasot lau lamun ikhlas apa hasanatin lahu kedui abdu lada khalitin amat melebu abdu aljanata yang suargu ono menung soja wah ganjarane pirang-pirang gunung lo ditekak no wah upamane iki temen ikhlas mesti melebu suargu kok hadis liya iku gunung urine tapi kasarane lha kok ganjal sing pirang-pirang gunung mau dipotong mergo kaeleane kesalahane mergo kaikhlase entek blas wis gak ono fayati waqad zalama moko nekani sapa abdu waqad zalama temengani kaya abdu hadza ikilah fulan ya wasyata misoi sopa abdu hadha ikilah fulan wandoro parang gepo abdu hadha ikilah fulan warang di total ayo kon pentau ngendo iko nyolong iki mbucu iku entek ya ganjaran pirang-pirang gunung tek gingileni wong sing dipisoi dilokno dicok abso Allah sabi turuti fayak tas surya damin hasanati wayak tasu monggo coro kamane makna murad ceh gak repot monggo entek no atau ngentek no kene sopa abdu dihada mari kilafulan min hasanati iso kebagusan kebagusane abdu wah ginyaur fulan ganjaran pirang-pirang tek kabeh pirang-pirang ewu gunung wadihada lan mari ikilah fulan mana min hasanati kebagusan kebagusane abdu hatta lepko sengkora tetep lau kedua abdu hasanatun apa kebagusan si cintek belas ganjaran pirang-pirang atus gunung ke nyaur kono nyaur kene nyaur kono ngerasani kono ngerasani kene ngerasani kontek kabeh belas bagaimana ini wong melete ganjaran pirang-pirang atus gunung koyo yo tak antek ke nyaur fatakula mau ngucap al malaikat sapa malaikat kot faniat teman-teman tek apa hasanatu kebagusan kebagusan abdu bagaimana tek kebagusane pirang-pirang atus gunung ki nyaur ning mungso-mungso ya tapi wabake lan sek tetep sek kari ya talibuna sapa kang nuntut kabeh tapi sek kata sing nuntut durung disauri padahal pirang-pirang ewu gunung tek ki nyaur bagaimana mulai kate kaya kula mongko ngendika sapa Allah taala Gusti Allah taala ngendika alku alaihi min sayiatihim
alku maringno sira alai marang abdu min sayiatin sok dosa-dosane talibu. Nah ini ono dosa-dosane wong sing digentuk diapa biyukno ringgone Pak Kiai sing utange akeh mau. Suma sakatu suma suma soku lahu sokan ilanar suma soku lahu mau kari-kari soku lahu sokan finar mana soku yang penak pia ngelebok no pia ngelebok no kan mukuloi tapi mukul kena kau gak penak aja sokkan kelawan ilan marmarin rokok mulaikat perintah Allah suma sokku lahu maring penak dimana Pak Abdu sokkan ilan nar mukul kok gak enak ngelebok no gak enak enak ya pokoknya suma sokku lahu sokkan ilan nar maknanya apa sokkan wis manung ngamune pe nglebokno sira kabeh lawan maring abdu sokan lawan nglebokno ilan maring neraka iso dimana ngepuk ya iso wis nglebokno neraka kono iki ana wong ya ibate gak karuan akeh tapi senengane ngrasani wong nglokno wong gendho wong misai wong tek ganjarane ginyaurut akeh blosok mlebu neraka niku lho malah no cerita liya. Lho, karek ana wong sitok sing ngemis dikai duwe ikhlas ngemaine ya gara-gara iku mlebu swarga. Sing sedekah pirang-pirang miliat gak ditampa kok gak krana Allah. Sing sedekah 50.000 ora wong ngemis ditampa dadi mlebu neraka, mlebu swarga mergo iku. Iku nek hadis itu ceritane ya. Nah ikilah ditoto dhewe sampean piye bisane iso mlebu swarga liwat apa sing ikhlas dina pondok iku duwe ibadah satu sing krana Allah. Wa bil jumlati pokoke fa iyyaka wadiya sira suma iyyaka banjur wadiya sira. Antas takhir yen to ngremehno sira. Ngremehno sira sayiat sayane setitik min harakatika so gerak-gerak sira. Temenan lho nek nglakone elek masih saitik aja diremehno. Nek nglakone apik masih saitik aja diremehno. Jangan-jangan kowe iku mau gara-gara lho mek ngemayo ngemis 50.000 iso mlebu swarga. Sedekah pirang-pirang juta gak ketompo. Tapi diwalik ya ngono wae. Diwolak-walik iso. Fala tahtar fala tahtaris min huru ya wasyuru ya wala ta'id dure iya wabil jumlah di apa nih ikut ah tepak ya wabil jumlah di gak patah kata ya fa'iyaka suma'iyaka antas takhir syai'an min harokatika nih ya. Ojo nganti ngeremeh no gerak-gerak siro temenan lu wala tahtaris min hururiha wasyuruha mongko ora apa penak ini malah bingung gara-gara ini min hururiha songko bujuan-bujuane tolibun wasyur kok tolibun dah bujuan dah harok min harokatika harus juga lho iya ya fala tahtaris usah bisa jogo sopo siro min hurur ya songo bujuan-bujuane harokatika wasyuru yang kaelean harokatika wala ta'id jawabah wala ta'id lan ora bisa mau milang-milang gak enak ca wala jawab apa lan ora bisa enak kaya apa ca jawaban jawaban harokatika
ora mampu sira ya. Jawabane harokate besok yau masuk alarikane den takoni. Hati-hati lo barang kecil-kecil besok bakal ditakoni no akhirate, jangan-jangan sampean gak iso jawab, gak tanggung jawab. Meskipun urusan kecil diperhitungno. Wal hisam lan landratan. Kok kampe besok apa dilandrat ditakono satu persatu. Jeng remeno barang cilik. Fa innallaha sa'tamna Allah taala mutali niku ngawruhi alaika marang sira gerak-gerik sampean senajan sak kecap Gusti Allah nyatet. Gak ono sing gak dicatet besok di tanggung jawabno. Wa syahidun nyekseni Gusti Allah nyekseni. Wa syahid mayal fidu min qawlin illa ladai raqibun atid. Mayal fidu orang ngomong orang ngucapakan kene sapa wong min qawlin sak pengucap illa ladai angin ono ngersane wong raqibun te malaikat raqib malaikat kenaliti raqib jenenge malaikat anidun padha maknane Lati rokibun anit, malaikat rokib, malaikat atit pun anit, malaikat atit. Rokib atit mana sih yang teliti? Malaikat rokib atit ngerekam sampean lo ngomong sak semut budak tetap direkam. Malaikat rokib, malaikat atit. Ilaladai rokibun atit, wah atit kok anit ya? Keliru. Wa kolang diko sobat tu salah setengah ulama kuno. Katab tu kitaban wa arotu nulis ingsun kitab pada ing surat ing kitab wa arotu lan ngarepaken ingsun an utari bau min haiti jarin li wa arotu ngarepa ingsun an utari bau min haitin ing yento ingin to aturupun ane lebu sale an utari bahu ingin to min haitin songo tembok ijarin di kedui min haiti jan tembok itonggo li kedui ingsun ini mana an utari bu ingin to nyawur-nyawuri lemah ingsun ya nyawur-nyawuri lemah ingsun hu ing kitab min haiti jarin aku nulis si jining tulisan wes tulisan wakak tepak lho wes tak demi pen nongone pinggire tembok koncoku tak tutupi nganggo lemai mek lemai tonggo mek saidik digawe nutupi tulisane mau nguruki ki tulisane mau fataharrajtu sumakultu mongko metu sapa ingsun fataharro tathar fataha rajatu aku metu toko temboke kancaku mau tak ngenangan lho aku lak ngemek lemai kancaku mau gawe nguruki kotoran-kotorane tulisanku sumakultu banyu ngucap ingsun turabun wa ma turabun turupun iya aku ngemek lemah wama turupun fatarpatu wama laniku apa turupun tae lemah fatarpatu turupun tarpatu ngomongko nguruk no ing mongko nguruk ke ingsun hu ing kitaban mek lemah saidik bae tak gawe nguruki tulisanku tapi lemah mau nyolong wae tanggane ngeruk no tanggane sampeyan barang biasa tak mek lemah wedi ge nguruki kotoran-kotorane tulisan sampeyan iki waline Gusti Allah saiki ya jeng sampeyan mek ngemek lemai tonggo ini sak cakupan baik wah ono suworo fahati fahati fah mongko suworo
bimarang ingsun hatifun wa suara tanpa rupa sing hatif wa ta'arono halu-halu suara tanpa rupa teko malaikat saya lauman istakhofa biturobin bakal ngawuri bakal ngawuri man sapa wong istakhofa kang ngremehno man biturobin ing lemah ma ing barang yalko kang tetemu sapa man hudarin dalam meni min su'il hisab songo ele ing landeratan lah kok ana swara gara-gara lemah sak cakupan besok no akhirat bakal ngopo bakal totalan aja diremehno no sapa iki kamu ya mulai kat sing ngomong aja ngremehno lemah sak cakupan besok no akhirat bakal totalan wasola rojulun lan sembahyang rojulun sapa wong lanang wis titik Ma'asawri satanis Sufyan As-Sawri Faro amuka ningali sapa rajulu ing Sawri maklubah saya yang kualik klambine Imam Sawri ngimami nok langgari nganggulang klambi lah kok kualik gak kerasa Fa'arrafahu mongko ngandani sapa rajul ing Sawri. Mbah, klambine kualik. Famadda ta'ul yuslihahu. Famadda mongko mongko-mongko apa cah madda iku ya ta'in tangane. Enake apa? Famadda. Ndawaken gak enak, nyadongaken gak enak. Apa enake? Wis nyadongaken sapa Sawri ya dawen tangane Sawri lius liha krana bagusaken Sawri hu ing saubun wis bodi walik ya mek mau Sawri kelambine mosok ape sembayang imam kelambine kualik diwalik summa qabada falam yusawihi masa'ala andalika sumako badoa mau kari-kari kobadoa gegemaken sopo Sawri ha'i yadahu walam yusawi mongko orang bagusaken Sawri hu ing saubau lah kok dikandani mbah klambine kualik tangane malah gegem mbah Sawri gak gelem benekno klambine Maki pati fasa alam kota kon sopo rojul Hu ing Sawri Mindari kaso mengkono mengko kobadoh Kobadoh Mbah sama tak kandani kelambisan kualik kok Mboten gelem malik ta mbah Wakola ngendi kaso imam Sawri ini saat temne ingsun lapis tuku nganggu ingsun hu ing saub lilai krono Allah Aku nganggu lambimu krono Allah kualik piye maneh Wala uritu lan ora ngarepno ingsun an usawi. Ora ngarepaken ingsun an usawi. Ing yen to apa enake usawi, nata ingsun di ing saubi ligorila krana liyane Allah. Aku ngambu klambi krana Allah iku. Lah aku nek malik klambi gak krana awakmu. Malik gak krana Allah, krana awakmu. Ngene iki lho cah sing angel. Nganggo klambi krana Allah Imam Sawri kualik dikandani kancane mbah klambine kualik iya aku nganggo krana Allah gak mungkin krana tak rubah gara-gara krana awakmu iso jan to ngene iki opo-oponan kok kejerun mbah tapi kualine Gusti Allah ngulangi sampean supaya iso bener-bener krana Allah sampe koyo ngono ku mau aku jeneng-jeneng jamu dak jadap stres gara-gara ngene wedi ngono wedi sampe dadine stres kula gampangane wakot kola teman-teman ngendika
Sopo Al Hasan Mbah Hasan Bisri. Inna rojul sak temene wong lanang. Iku layak ta'alak gandoli rojul bir rojuli marang wong lanang yaumal kiamat besok dino kiamat. Lho, sampai digandoli wong besok no dino kiamat. Faya aku lemah kau ngucap sopo rojul sing arep no. Keliru ya. Faya aku lemah ngucap rojul sing uri ya. Rojul sing digandoli ngomong. Iya ta, rojul dina ya. Rojul sing arep ya. Rojul sing gandoli mengomong, paini wa bainaka. Urusan antara ingsun lan arasile, sampean piye ndek urusan karo aku? Allahu ta'ala Gusti Allah, wa bainaka. Allah fayaqulu wallahu ma a'rifuka. Paini wa bainaka. Allah ini kayak kata-kata ya krono Allah faya kulu mongko ngucap sopo rojul singuri ya ngucap rojul singuri wallahi demi Allah ma'arifara kenal ingsun kain siro sama digandoli wong ya bisa no dino kiamat. Urusanku mbek awakmu selesaikan. Sama ngomong aku gak kenal awakmu kok. Kok niku sapa? Faya aku lemah kau ngucap sapa rojo sing arep. Bala iyo anta utai siro aho taiku ngalap siro labinatan ing tembok apa kok tembok nek kumbung kok kumbung nek sing teko botol ya ing botol siji min haiti saka tembok ingsun nggih sampeyan tau njikuk botol sitok teko tembokku eling mangko telang ngalap sira kaya ning benang siji min sawi saka pakaianku ayo sampeyan tau njikuk benang siji teko pakaianku sindiran ya masalah kecil-kecil bisa nang akhirnya bakal diselesaikan sadurunge mlebu swarga. Fahadha wa amsalu minal akhbar. Ngut'u kulubil khaifin. Fahadha wa amsalu. Saya dikas, tapi tentu leheran gak nunggu panggungan. Fahadha mongko utawi kelah cerita ya. Wa amsal sepadan-padani hadha minal akhbar. Sampai-sampai cerita-cerita. Iku koto amdut apa hadha kulubal khawifin ya ambil hati ini ngang wedi marang Allah kape gara-gara ca urusan kecil-kecil ngono besok bakal dilandrat frustasi kaya-kaya saiki wong sing wedi ring Gusti Allah fa in kunta min ulil azmi wa tuhalakin minal mutarin. Fa ing kunta lamun ana sapa sira iku min ulil azmi tang sae wong kang musatno konsentrasi wae ulil azmi iku nek awak iso musatno konsentrasi bagaimana yo ulul azmi ceritane duwa ulul azmi macem-macem nek aku panik gak wong kang musatno konsentrasi min ulil wanwa lan sempurna akali ini sama akali sempurna walam takun lan ora ana sira kuminal muhtarin sang sama kang kebujuk-kebujuk sama gak termasuk wong tertipu wala tanta harok malam tanta amal awalan fandur li nafsika al'an tolah-tolah aku ndelek titik gak ono kok gak titik-titikan ganti sisine
Sira. Di tengah-tengah ya. Ibaratun keliru lah. Oh iya, ya, keliru. Faslun utawi kiku fasal. Fi zikri ing dalam nyeritakno dakwati alam radungone alam masroh laka sodrok iki sing iso dadekno sampean gampang sandang pangane. Iklam ngerti sira wafaqo muga-muga paring pitulung ni ing ingsun sapa Allah Ta'ala wa iyyaka marang sira lan marang sira ila ibadatihi ila to'ati maring to'at marang Allah. Anna kiro ata hadha surat sak temeni moco ikilah surat alam nasroh. Laha iku kedui kiro ah khawasun teh hasiat-hasiat ajibatun kang gawon-gawon. Wah, rahasiat yang luar biasa sampai gawok sama khasiatnya alam nasroh. Faidah arota nalikani ngarep nosir al-amala yang ngelakoni biya marang kiro'ah ya. Kiro'ah tadi suruh ini sama kepengen praktek no moco surat alam nasroh caranya kaya apa nih tasumu poso siro poso sik ya posone krono Allah lillahi ta'ala posone suwe salah sata yang telung dino supaya cek mantep hati ini poso disik telung dino watadu landungo siro bidu'ai landungane sampai ini namar ping pitung pulau ambalan dungone diwaco ping pitung pulau dungone apa? Wata kula ngucap sira dongane ngene ja. Ya Muhammad ya sampeyan namar ping pitung ampul ambalan. Sampeyan musakno konsentrasi poso telung dino sama ndonga ya Muhammad ping pitung puluh. Fa inna sak temening kelakuan yakti bakal nekani ka ing sira al khadim sapa hadam. Hadami alam nasroh teko lagi nek musab nonya nemen iso sampe katok nyepo dadi wong tuwa bilahi bilahina anil kholki ya tinggal khotim bilahina oh ya tepak kapatek katok itu gue kesugihan anil kholki ora but al aduh saya bantuane menungso anil kholki gak butuh bantuane menungso uang ada sama sugi lu kaya apa gak butuh bantuane menungso tunggu ning nguri wa in adin tahu lamun ngizini sirah yang khotam nek khotam wis teko ndur panggonan sing sepi lho ya saman ijini au salaka mongko nekakno sama khotam kae sirah ilama kata mari makawa bahkan nek mantep sampai sama iso
gendong miber ring negara Mekah kono enak. Fi waktin enggal waktu sari ingkang cepet. Iku nek kapan digendong tapi nek kawan sampean moro oleh duwe-duwe malah iso budal haji. Nah, ya kaya gini biyen budal haji pertama sing gak duwe tahun 70-an. Ya mbok moro-moro iso ana sampe kene gua kok aku iso tekan ke Mekah. Aneh. Biyen tahun piro ya? 80-an gak salah. Insya Allah lamun ngersakno sapa Allah Taala wa mahma talabta semong-somonyo nyubresiro mindu sanga hadam sing teko mau sampean jaluki aja apa mung nyembatane hadam ka sira ana apa-apa maka dalan nekane hadam fi asra'i waqtin dalam cepeting waktu. Seperti waktu fi asra'i waktin sarian hale cepet sarian hale cepet wasmul hadam muta arane hadam. Sopo jenis hadami yaitu malaikat Rodiyail, malaikat Rodiyail Dardayail, keliru Dardayail, malaikat Dardayail apa ada il-ili kabel malaikat jenisnya. La dungane apa sing diwaca wa hadza doa. Utawi iki la dunga. Iku takulu ngucap basa dungane ngene cak alam nasr maca alam ping 70 dungane iki. As'alu nyuwun kula ka njenengan Gusti Allah kula nyuwun dateng njenengan. Ya nurul anwari kang madangi pira-pira padang. Ya Gusti Allah madangi pepadang paling pituduh marang pira-pira pituduh ya kena ini dimana nur pituduh Allahu tiap bongso pangeran lahun la ilahun lahu tiap bongso pangeran komplet dur saat turunnya mongso wal azman podwe lan pira-pira mongso Alfania kang bakal rusak. Zaman Alfania al Jauhar. Berlian-berlian. Wal faal. Agawe-agawe bila misalin tanpa contoh. Al Kudus kang Maha Suci, Al Zahir kang terang, Al Ali Al Qahir. Kamekso alatikang lamuhito bi kang ora ana kang ngliputi bi marang Allah makane ana pepanggonan walayastabilan ora nyerupani alai marang Allah azamanun apa mongso mukawinul amkinah dat kang noto piro-piro panggonan-panggonan ngono wae gak repot makar panggonan noto piro-piro panggonan bang sapa Gusti Allah wal azmanan mongso-mongso wal auqat piro-piro waktu-waktu tambah barokah jenengan an jahuratil anwar songo mencorongi piro-piro sinar-sinar Allahu tiah bangsa pangeran Al Azali kang ora ana kawitane jaman Azali. As-Somadiyah. Allahu Somad. Maknane wangel Somadiyah. Kok ora Jawa ana. Sasarane sekabehane Somad.
sokabehane kabeh sasarane ring Gusti Allah. Allahus Somad. Nek Gusti As-Somad. Makna Somad dan sejo maksud sasaran segalanya iku ring Allah padha karo Radio Persada. Sasarane 97,2 Somate Radio Persada. Gusti Allah As-Somad, segala sesuatu kabeh sampeyane urip kabeh moko sasaran teko Allah. Ya Rabbi, Gusti Allah Pangeran kula al bismugi paring penganggu jenengan ing kula. Gusti kula san paring penganggu. Hayatal arwah ing uripe pira-pira roh-roh ar-ruhani bangsa rohani. Bangsa rohani al-mutasifah kang den sifati den sifati bil kuwati kang kekuatan aliyah kang luhur wasifatan sifat alati kang laha kang iku kedua sifat alati laha kedua rohaniyah kriyo alatilah kedua rohaniyah ya kholik Gusti Allah kang dadekno ya kholik ya manhu zat ya Gusti Allah man ya manhu Gusti Allah zat ya roh kang ningali man wala yuro lan ora bisa den tingali man Gusti Allah bisa ningali ga iso ditingali min azimi kudrotika songa agung kekuasaan jenengan falatutiku mongko ora kuoso al karubin so malaikat malaikat karubin ini nama kumpulannya malaikat ya karubin mulai kesimpan parek wiku sama malaikat malaikat karubin yarfa'u ngangkat birofi ya birofi ujuhim kelawan ngangkat ya wajah yang karubin malaikat karubin gak iso ngangkat wajah tanpa Gusti Allah sing bantu min hujuk binurika sang aling-alinge sinar panjenengan panjenengan Allah lho Allahumma Allah sapa bae cah donga gak karo-karoan iki ya azim zat kang agung bihaki demi hake wasilah lagi lau anzalna hadal Quran ala jabalin terus no dewi lau anzalna hadal Quran lamun nurunaken ingsun Allah al hadal iki al Quran ala jalan ngatasi gunung laro al tau sapi turut ya. Ambru ambru terus no sampai ilako sampai dawe Allah Ta'ala ya tafakkarun podo pikir-pikir soal kaum terus no dewe ilah ya tafakkarun tarfa zikri tarfa tepat nih tarfa ya mungkin ngangkat jenengan zikri yang zikir kulo iki kula dateng panjenengan Gusti. Wasala nyuwun kula kaenjenan. Nyuwun-nyuwun. Bi awali atai daimumia. Demi kawitane ataimuma sifat langgeng panjenengan. Ataimumia. Sifat langgeng panjenengan bi azmi kelan agunge bi azimi agunge kudratil uluyah kekuasaan-kekuasaan bangsa pangeran sing maknane gak karuannya kekuasaan bangsa pangeran wa bisatwati arubiyah lantaran siksane satwa makna siksane kene tatanannya kena bangsa pangeran
antuholis mugi nyelametaken jenani ing kulo mimbah rihadil songo lautane hadil kholikoh ikilah kedadian-kedadian alfane kang bakal rusak yen donya iki watu tlik mugi nyuduhaken jenani ing kulo kulo sama sudono Gusti alal asrar ing atase rahasia-rahasia al khofia kang samar kula sama sudono rahasia-rahasia samar sing samar anil baria sanggo daratan yen donya daratan al mutafat dot tetasoi dot al mutafat dol kang den utamakno biya asror ala ibadika yang atas kaulo kaulo jenengan almar dia kang den ridani atau libin kang nyubreh nyubreh kabeh darol bako yang panggonan kelanggengan panggonan kelanggengan akhirat panggonan kelanggengan atarikin kapano ninggal ninggal lo kabeh darul fana ing panggonan kerusakan darul bakok ya akhirat ya darul fana dunya ngono ae ya. Panggonan kerusakan al mujanisina tepat simtaha ya al mujanisina lil arwah yang podo mumpah jenis ya al-mujanisin kamu tunggal jenis kabeh ada tulisannya itu tunggal jenis kabeh lil arwah maring piro ruh-ruh atau hiro kang bersih Allahumma wa Allah isrif mugi ngedohakan jenaan ni songko kulo kulo saman dohno Gusti al amrotin penyakit penyakit alfania kang rusak pun sampai kulo kena penyakit penyakit sing rusak bibadii kudrotika lantaran bagusnya kekuasaan jenengan wa'azi misalnya kelan agungnya tingkah jenengan wanawir wajih mugi madang akan wajih yang wajah kulo fi kudusi anwari kain dalam suci ini atau bersih kena ya kudus mau suci ini piro-piro sinar-sinar jenengan wa afrid ini mugi ngijen akan jenani ing kulo mugi ngijen akan ni ing kulo ma'al afrod satane wong kang ijen-ijen opo karepe iki waksim mungkin jogo jenani ing kulo kulo sampean jogo Gusti imukoranatil afrod songo mbarengi barang-barang kang ijen perkoro-perkoro kang ijen opo karepe mbah wa musyarakatil adat wa musyarakatil adat makna murid ya salka kongsi rebutan sirkut rebutane we rebutane al adat piro-piro barangkang perlawanan-perlawanan didun-didun adat perlawanan-perlawanan wa atlikni anilato ifil khofiyah mungkin nyuduhno nyani ing kulo kulo saung justuhno kuti anil atau ifi so barang-barang kang lembut-lembut latifah-latifah sifat-sifat kang lembut ya kene al-khofiyah kang samar kang samar di cailang ya manuzat you
Yaman turda bil bakok wal kibria kang den sifatiman den selendangi gak pantas cara den sifatiman Gusti Allah diselendangi yang selendangan cara disifati soman makna arko turda den selendangi ya den sifati bil bakok klan sifat bakok sifat langgeng wal kibria sifat gumede ya aliyu Gusti Allah kang luhur ya muta'al mahluhur ya awal al awali kawitane barang-barang kawitan kabeh Gusti Allah innaka saestune jenengan ala kulli sae ngatas kabeh suci kodir niku kuwasa wa wa ta'ala Allah Gusti Allah al khaliq kang dadekno al bari padha yen dadekno al musawwir padha yen rupane terusno dhewe ya surati sampe pungkasane suratno al qur'an delok dhewe wis entek dongane terusno sesuk ae summa ba'da dzalika ta'khud wa billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.